Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Yen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongane awake dhewe ra mandi apa ndongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semara bumi kaki semara bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi. Uri aku ping kata kata. Oleh. Sing terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Duh kowe lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Jajal klutuk. Pak Sun. Apa? Wah, Mas Rudi Gareng Oh, Mas Rudi. Nggih, Mas Rudi mbak nuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung bisa kamera ya. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih. Nggih ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok lesuni nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Engko yo dimaklari neh karo kono. Wis ning kono ae. nggih wis Mas. Kene lho kok kene le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Eleh mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Jajali. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean ning kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean ning kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dilerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang lerokne aku lho wisane. Kenal aku nih no masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing mereneng kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Apa Ning rumah sakit tadi. Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Tenan. Ki Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jo. Iki sapa to? Sapa to lali enak wis. Sama masuk Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangene. Sajake pengen apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masa lali. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho. Python meneh. Kok Python Kan iki. dandane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen wale, aku. wale, wale, Eh? wale, wale. Wale, Mas. Wale. Iki Mbak Wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Pripatmu preksakno to. Pripatmu preksakno. Dalan nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksani. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun kok ya. Aku Aku ping Pagat tak ewangi Mas jenengan.
Sehat, sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng. Apa? Mas Sun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi kok tanganmu ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Mak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh, Gentenan ya, Cek. nggih. pancen Pancen Balen ben Lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, urung sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa. anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kae lho. Susi. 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 Susi si milik iki weleh-weleh niku to? Nggih. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Anu lho, Mbak Tatin. Nggih. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Tak gepuke mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesule saking Banyu ing Bobo Heru. samangke kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku wis sekali maneh kaya kumbu Karno mene lho. Omongono Jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gansaran. ulang tahun Kang Wayah, Mas. Panjenengan doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok kon donga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa kon dongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu king bapak kuasa bapak tambah buka wastiri aku man bumi. Udah aku ping kata kata. Oleh. Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang ndi ra tekan. Danyang ndi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang yo. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitir ya aku marane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarke. Niat kajatipun. Sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Duk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. Nggih, Pak Heru nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu. Pak Sun. Sun.
Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to ngendi wae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan dongak lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Nggih. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa Nggih, dadi. Pak Budi, Pak Budi. Komplit. Enek kajatan. Nggih, Pak Budi. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Nanti tak lali tak kamplengi kowe. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira wadahira tong botol pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi ya iki. ya Elden ratu ning umur Budi. Sik ta iki kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katon umur tak kira melengki kanu lho kok lho. Apa terus iki? Duk. ana sindung liwet Joko pagebluk Getai. lamur ya Elden ratu ning umur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut, Bud iki donga. Layakno dadi ndek ngenane nyalon juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosok ini lak rugi 50 iki. Nggih. Ya. Anu Ya. Bapak itu. Terusne nembang. Bismillah. Nggih. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas, Mas Rudi. Monggo, Mas. Kali kula Mas. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan. Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Bos, sampun lho mo. Monggo. Nggih. Tembange. Kene Mbak. Pundutane Pak Mbak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi ki sing ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki
Aku pergo ra nggih rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ke rumah. Wih, jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku nggih lemek to karepmu. Piye ae. Lembah Pak Eh, Susi. iya, iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. Susi latah niki. Ambil nggih, Mas Sun. Tembangnya apa, Nduk? Lakune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan to niku. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tatin nih kau. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok ngangen. Rondo niku, Pak. Gleduk. Nggih kula ngledok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledok, Pak. Leduk niki. Nggih, tembangnya apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dikitati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didang. Ora cetrok ya. Oh Dewa Tresno, Dewa Tresno. Nggih, Mas. Dewa Tresno mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah DRden dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya Amin. bapak lan Amin. mbah kunge. Allahumma amin. Amin.